Walah ayam bakar ngeri pitake untok gede ngene Pak Ndar megal Sing nandur kalau sing tandur jadi selamat. amin Karine dadi amin amin meroi dinten lancar rezekine. amin Senen pon. Yo senen pon. Senen pon. Apa senen pon? Dinten putu tenan gangsal genepe. Gangsal. Nepi apa? Mbah aku gak roh sing penting sama Bu. Dadi anu Bu. sarapan sing tandur sedaya Pokoke sing nandur mbek sing tandur. mugi persdina Selamat kabeh. lancar rezekine, nyambut gawe. Amin amin. Amin sing ramin rantuk Amin amin. Dadi lengser Bu. Lek tung dengan direkam bahasa gak amin gak dekat. Ngisor lek. gorene godhonge. Ki nggo 5. Ayo nduk angkat wong Yo dadi lengser. Panggang pitike. Walah Delok ora liwat tok nyetinggal. ini wong tandur ora lemu dari sapa.